lopes iku kemasane kaya lontong ya. Iki bahane apa ae iki lho sing gawe bahane apa ae. Lon genine mburap-mburap ya. Nah, saking gedene genine jenenge mburap-mburap. Terus disentrong gawe dandang lho nek kene ngarane dandang. Es baratus bar sarapan kerja bar kerja bakti padahal gak kerja bakti. Jadi mumpung seisuk iki hari-hari lebaran isuk menjelang awan lah iki ana ponakan arep gawe lupis. Mbuh nek ngarani bahasa Indonesiane aku ora roh. Nek basa Randu Blatung iku daerah Jawa Tengah Kabupaten Blora iku jenenge lopes. Lopes iku kemasane kaya lontong ya. Kemasane iku bungkusane kaya lontong cuma diikat 1 2 3 4 gawe merang. gak ono merang aku. Nek gak merang ya tutus. Nah, tutus iki suwirane pring sing lembut sing tuwipis. Lah, saiki ana bahan-bahane. Nah, iki bahan-bahane kenapa godhong iki kok dipepe. Nah, dipepe iki supaya alum sithik. Engko nek wis alum sithik, nek pas bungkus iku ben gak gampang meletek, ben gak gampang cuwil. Dadi nek dialumno sithik iku rada alum, lan alum ku biasa rada ulet sithik. Nah, iki mang wis di PP sedilu paling berang 10 menit apa? Lama. Ya, lumayan. sampai alum. Pokoknya sampai alum, sampai ulet engko nek bungkusi ben gak gampang gua. Nek langsung kowet, langsung digawekno iku dibungkusno iku engko mesti suwek gak iso. Metet. Basa kene iki pokoke rada aneh-aneh. Lah iki bahane iki bahane apa ae iki lho sing gawe bahane apa ae? Tepung beras ketan, kelapa, garam, iki yang dipakai kacang. Nah, iki perbandingannya berapa lagi? Iki 2:1. 2:1. Kelapa 1, itu 2, Berasnya 2, kelapanya 1 ya. Ingat-ingat, eleng-eleng. Ya, monggo. Lah iki nek diarep nek dikei kacang iki seperlune. Nah, sak senenge lah. Kacang nek kene ngarane kacang tunggak. Selera arep wae ruwapet ya gak apa-apa. Arep wae arang-arang ya gak apa-apa. Lah iki ono beras meneh. Iki kan enggak cukup ning kono tak taruh ini. Oh, maksudnya iki gak cukup ning kene dideleh kene. Dadi nek wis iki 1:2 mang wis cukup. Iki kacangnya karek ngepiurno tok. Iki kacang iki digodhog sik, Pak? Direndam. Oh, direndam tok. Nah, direndam ya sampai berdodok gede-gede. Bah, Andre. Oh ya. Direndam sampai berdodok pokoknya. Ben gak kletis-kletis. Iki iki godhonge. Iki taline. Oh, taline iki wis modern, Bro. Ora enek tutus, ora enek iku. Ora enek pring, ora enek merang. Dadi yang gawe tali saonone sing penting tali iki digawe mbakohno iki nek didang ben gak ucul. Iki lapisane 2 ben ora pecah. Nah, saurunge bar dipepe mang kudu dilapis sik iki lho. Ya ben ketok ben gak blaus. Kan godhong-godhong kan jerone biasanya isih ana wedake. Iki ya bungkusnya cukup lah nek arep gawe gedhe ya diambakno, nggak cilik ya diciutno. Kurang lebih iki sakilan sithik ya antara 15 cm lah godhonge iki. 15 cm. Gede apa sih? 20 cm lah kurang lebih ya. Taline iki engko nek dawane sakmene paling taline 1, 2, 3 nek antara 3 4 lah taline iki. Terus nek supaya ora patok matos iki biasa ngisine iki perang sendok ya. Ngisine iki. Ya saanune lah, enggak jangan kenceng-kenceng pokoknya. Iki iso di kocrok-kocrok ngono. Ya pokoknya kendor-kendor kan. Dadi ngisine iki ya gak perlu padat. Dadi nek wis peres ya wis ojo ditotal-total. Engko selain gak mateng ya iku watos ya tengah iku biasanya mentah.
mentah cek berupa Beras. beras ngono kuwi. Ya gak mateng-mateng lah. Masalahnya kan iki kan nek didang kan wis mbededek wis Ora iku. didang. Direbus. Direbus. Heeh. Alah aku dhewe ra roh. Direbus supaya beras iki kan mbededek Kayak kan. lontong. Lah ya wis pokoke kayak lontong kuwi cuma Lontong rebusnya cuma bahannya beda. bahannya beda. Bahannya beda. Nek lontong cuma beras, ini beras ketan pakai kelapa. Nah, jadi iki khas. Yo sebenarnya bukan khas ya, tapi nek randu blatung, ngulon, ngetan niku Bodo kecil pasti ada ini. bodo kecil iku biasane lopes iku wis panganane wong kene lah. Nek Lamongan ya sebenarnya ono. Lamongan iku malah sak jempol-jempol anu lho. Heeh, tahu. Sak kenyil-kenyil iku. Wis ya paham. Gitu. Apa? Pengkol. Wis ya paham ya. Engko Engko nah, wis dadi. oh yo. Iki ya ngedange iki rada suwe bolo. Ngedange iki Kupat. Kayak kupat kayak lontong. ayo kupat kolontong. Jadi ngedange iki kurang lebih 5 jam ya, Dik, ya? Iya wes Ah. pokoknya segitu. Kurang lebih iki 5 jam ngedang kayak ngedang iki ngedang lopes iki. Kurang lebih 5 jam rada suwe anjen. Terus genine gede apa cilik ini? Yo gede toh. Oh, genine pada gede terus ya, Bro. Ini gede jangan. Gede terus disentrong, gawe dandang lho nek kene ngarani dandang. Dandang iki bentuke lonjong dawa. Duduk basi ya, duduk panci. Ya kok bisa sih, bisa. Pokoknya yang penting digodhog lah. Oh, ngono. Bisa. Bungkusnya ngono. Tut perang sendok tuh cukup ya. Ya lah pokoknya ngene iki engko tak dipakai hati. Aku enggak pernah. Pokoknya pakai Rasa. pakai piling kok nek wis iku dibungkus ya nek dibungkus sitok engko tak dudono. Iki nih, nek wis mari kok. Duh rambutku kok ecek-ecek piye ta jane? Cek. Mari ini wis mari. Iki cek rada keras ya. Lho, iki cek muni kretek-kretek ya lho delokno. Ketek kok. Retak-retak berarti ndi mah dipepene ta sing gurung di iku. Iki lho. Kowe iku sitok sing ijek iku dipepene. Ketek. Bisa keras ya, Mbah? Ini sore cek keras. Ijek rada anu, Mbok. Nek panas nek gosong. Oh, cek keras. Bolong. Lho, ngene iki kurang iki tandone godhonge kurang suwe mepene kurang alum. Dadi lho cek muni kretek-kretek lho. Endi sing dipepene ndi? Kita bisa ambil banget ya. Heh? Kita bisa ambil. Oh, niki ya. Iki alume kurang suwe iki. Lho, iki cek kurang anu ya, Mbok. Cek kurang alum. Ndi mang layare? Layare Pak Sintang ngono. Cek kurang alum, Bro. Cek tak ikuni sik. Nah, iki lho contohe. Contoh iki. Ndek cilik-cilik ae. Cilik-cilik gede-gede ku ndelokno wis parek. Nah, cilik kan cokot, oh wis parek sitok. Nah, iki papat iki. Ora ngono kok jume lah. Lah iya, iki papat iki biasane iki taline. Tali-tali sembarang mbok tali paten, mbok tali singset ya ora apa-apa. Iya, Mbah. Iya tali rapiah iki. Rapiah ya ora apa-apa. Intine nggo ngunci iki lho, Bro. Biasane nek dhisik iki gawe tutuse pring, gak ngono gawe merang. Iki Bu. Mumpung ora enek. Merang. Yo. Dami. Heeh. Dami. Dadi ya rapiah. Sapa nasa? Mang tong, banjir mang. Iya, kuwi cara dianu no apik jane. Apeng. Iya. Ya kok. Paping butuh piro anu kuwi? Pirang meter wis. Apenge sak papen kuwi sawen lho kuwi Mang Lho. Heh? Apenge papen dalan. Ape Loh. Iya paping. Mbok plester ae. Plaster tapi engko mbok piyok-piyokno rada Sing kasar. Nganggo sapu. sing kasar. Sapu iki jek anu. Ya piye? Di aku ning kono kan gawe pralon tak bentuk kaya graji. Nah, dikerok ngene. Dilingkuk-lingkukno. Iku jeruk awet. Kayak saraan anu gabah kali. Heeh, kok keran gabah. Nah iki kok banyu malah ireng. Iki. Oh, iki gawe anu deh, gawe. Biasanya ono gawe dandang sing dhuwur wae. Tapi iki gawe ning kene apa ngarani basi. Basi duduk panganan sing wis gak kepangan lho ya. Basi iki panci sing
bentuke ngene iki. Ya ana sing gedhe, ana sing cilik, ngarane basi ya kuwi. Lon genine, mburap-mburap ya. Nah, saking gedene genine jenenge mburap-mburap. Wes engko ndelok 5 jam iki. Tenan 5 jam. Di astagfirullahaladzim. Artisnya golek bakso lho. Coba. Ora buka lena. Hah? Apa buka kan godhog? Gak. Lha kan godhog kae mek lu. Lah ora tak buka lu ngekecat kicat aku. Kan sing kita. Coba. Heeh. Lho, iki delok nah, delok. Iki banyune delok banyune. Genine mburap-mburap iki. Sing kok kudune kelep iki karo dikeki banyu meneh. Oh, kudune kelap. Iya. Nah, iki lupis kudune kelap nek gak kelap ku biasane rada merongkol sithik. Apa dhewe? Wis dhewe. Oh ya, sentanono 5 jam nek arep turu terus ora apa-apa nang kono. Lho turu ya genine mati. Oh iya, geni gak oleh anu lho, gak oleh cilik lho ya, gedhe terus lho kuwi disoki meneh iki. Nah, ini banyune umop. Lho, ngesoki nambahine banyune kudu umop. Ben ora gegeden. Gegelen. Ben ora mekakon. Wes. Lho, bakso masa nek bumbu ta emang ngene kono? Iya. Wis ya to? Heeh. Duh, tengkorak kuat aja. Sabar lek. Lah, iki lho bolo, iki lho dulur ya. Mang iki lali. Nduk cebu mang wis mateng, tapi gak di video, tibake buru-buru ndang mulih kabeh. Delalah tak gowo ning Lamongan. Ya iki jenenge lupis iki. Mbah nek ngarani, ya nek ngarani desa liya iki mbah apa jenenge apa ngene iki. Lupis godhong gedang mang beras sing mang wis tak dudune kabeh ya. Apa mang bahan-bahane pokoke. Beras ketan iku duduk beras biasa. Ya sembuh lah pokoknya bahan-bahannya mang iki wis tak dudono kabeh iki. Sing gawe mang ponak aku. Iki ya iki lho. Nah, iki digawe pengikat tok iki. Nah, iki wis apa ya nek dipangan kenyil ngono. Iki semateng cuma aku wis blenger emang wis mangan tak loro. Rasane marki masuk isuk mangan loro, engko ketemu pirang jam sampai jam 1 jam 2 jam warak. Tenan, soalnya ketan, beras ketan dadine enak pokoknya. Randu blatung, ndinah ya, cepu. Iku pokoknya daerah Jawa Tengah ngono aku iki jenenge iki lopis iki. Wis ya. Nah, akeh iki lho, akeh iki lho. Mang gawe malah perang puluh mengono 50 paling iki. Wah, oh akeh. Wis ya, sing wis ngerti ya wis matur suwun wis delok gawenane lopis gawenane ponak aku dhewe. Wis matur suwun silakan mencoba sing gurung roh bahan-bahane kurang ngerti carane wes ya matur suwun saiki ora tak apa-apano aku wis parah. Assalamualaikum.